Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi umati wa dhurriyyati wa ikhwani minan nabiyyin mursalin, ali kullina ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'in lahum bi jamil awliya lama ali fil kutubi allati al hadrati jama syaikhina masyaykhina shan masyaykhil mahmar yang usulihim mafurihim hadrati jami'a baina khaladin wa min amadina ambadin baldah minal muslimin muslimat wal mu'minat jami'i man ta'ala wa hadhara fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu samin wal ishrun. Al-hadisu dawi hadis at-thaminu kang kaping 8 wal ishrun lan 20 iku an Abi Najih al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu ta'ala anhu kala ngendika sapa Abi Najih wa'adzana mituturi ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan ing pitutur to kelawan pitutur wajilat kang dadi wedi minha saking mau'izah apa al-qulubu pira-pira ati wadzarafat lan mililuh minha saking mau'izah apa al-uyunu pira-pira mripat fakulna nuli matur sapa ingsun ya Rasulullah duhai Rasulullah ka'annaha kaya-kaya setuhune mau'izah iku mau'izatu muwaddiin pituture wong kang pamitan fa'ausina mongko kula aturi maringi wasiat sapa panjenengan ing kita. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usikum bitaqwallah usikum wasiat sapa ingsun ing sira kabeh wasiat sapa ingsun ing sira kabeh bitaqwallahi kelawan takwa maring Gusti Allah azza wa jalla wasam ilan ngrungokake dawuhe ratu wa ta'ati lan ta'at wa in ta'ammara lan senajan merintahi alaikum ing atase sira kabeh sapa abdun kawula fa innahu mongko setuhune kelakuan iku manutawi sapane wong iku yaish urip sapa man mingkum saking sira kabeh fasayara mongko bakal ningali sapa man ikhtilafan ing persulayan kathiron kang akeh nalikane terjadi persulayan sing kathah fa'alaikum mongko netepono sira kabeh bisunnati kelawan tindak lampah ingsun wa sunnatil khulafair rasyidin lan tindak lampai khulafair rasyidin al-mahdiyin kang oleh pituduh adzu nyokoto sira kabeh alaiha ing atase sunnatil khulafair rasyidin binawajidhi kelawan pira-pira untubam wa iyyakum lan wedya sira kabeh wa muhdasatil umur lan ing pira-pira perkara anyar pira-pira perkara anyar
perkara anyar kang nulayani syariat. Fa inna kulla bid'atin mongko setuhune saben-saben bid'ah iku dhalalatun dolalah sesat. Rawahu riwayatan hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala lan ngendika sapa Tirmidzi hadisun hasanun sahihun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisus samin wal ishrun, hadis ke-28, hadis nomor 28. An Abi Najih Irbad bin Sariyah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Abi Najih Irbad matur ngeten, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idhatan wajilat minhal qulub wa dzarafat minhal uyun. Suatu hari Rasulullah, jadi suatu hari nggih niku wektu ba'da subuh, bar salat subuh Kanjeng Nabi maringi nasihat dateng kula, mau'idhatan dengan nasihat, wajilat minhal qulub sing dadoske ati niku wedi, wa dzarafat minhal uyun sing dadosne mripat niku metuluh. Kulna kula matur, ya Rasulullah, ka'annama mau'idhatu muwaddiin. Ya Rasulullah, seakan-akan nasihat panjenengan niku nasihat tiyang ingkang pamitan. Fa'ausina mongko kula aturi panjenengan wasiat dhateng kula ya Rasul. Qala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, usikum bitaqwallah. Usikum bitaqwallah. Aku wasiat neng awakmu kabeh bitaqwallah. Pertama, supaya sampeyan niku takwa ning Allah Ta'ala. Kemudian wasam'i wat ta'ah. Nomor loro, sampeyan kudu taat kepada pemimpin. Taat kepada pemimpin. Wa in ta'ammara alaikum abdun, meskipun sing dadi pemimpin ibarate seorang budak sekalipun, sampeyan kudu taat. Fa innahu man ya'ish minkum, karena akan datang zaman setelahku kalau kalian isih sugeng, setelahku kalian akan menemukan perbedaan-perbedaan sing kathah. Fasayara ikhtilafan katsira, sampeyan akan menemukan perbedaan-perbedaan sing akeh. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Maka di saat itu sampeyan kudu berpegang teguh cecekelono sunnah-sunnahku lan sunnah para khulafa'ir rasyidin nggih sing angsal pituduh. Adzu alaikum binawajid, gegemen tenan, gigit niku ibarat gundelono tenan kalian sunnah-sunnah niku wau yang erat, ibarate cokoten gigitlah dengan untu bamu.
gundelono sing tenan. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, takutlah kalian semua terhadap hal-hal baru sing bertentangan kalian syariat, karena hal itu adalah bid'ah. Jadi setiap kulla bid'atin dolalah, setiap bid'ah yang bertentangan dengan syariat itu adalah bid'ah yang dolalah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih. Hadis menika nerangne dhateng kita sedaya intine siji, kita niki ken takwa Allah. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa niku ngelakoni perintah-perintahipun Allah, ngedoi larangan-laranganipun Allah. Niku takwa. Fi sirri wal alaniyah, baik ketika kita piyambak, jadi pas dhewe kita takwa, ataupun ketika kita bersama dengan orang, di depan orang nggih takwa. Jadi takwa kepada Allah niku mutlakon, artine baik dhewe utawa karo koncone. Baik kita niku napa ning ngarepe wong ataupun ketika kita dalam kondisi sendiri, niku takwa. Terus nomor kali kita diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk taat kepada pemimpin. Ati Allah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Taatilah Allah, Rasulipun dan pemimpin-pemimpin kalian. Pemimpin kalian. Taatilah. Kemudian yang ketiga, dawuh menika jelasaken untuk berhati-hati dengan hal-hal baru. Hal-hal baru yang bertentangan dengan syariat, bertentangan dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adalah bid'ah sing awon. Dalam kisah hadis menika, Abi Najih Irbad bin Sariyah beliau bercerita, wa'adzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amau'idzatan wajilat minhal qulub. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan nasihat, wasiat kepadaku, yang wasiat tersebut itu membuat hati menjadi takut, wa dzarafat minhal uyun. Wasiat tersebut menjadikan napa niku mata itu keluar air matanya, metu luwe. Itu saking masuknya nasihat tersebut di dalam hati. Jadi wasiat itu atau nasihat itu ketika keluar dari hati yang bersih, maka akan masuk ke dalam hatinya. Mula teng mriki didhawuhaken, jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maringi wasiat niki wau adalah ba'da subuh. Jadi tsumma inna hadhil mau'idzah kanat ba'da sholatis subuh. 5 fi riwayati Tirmidzi wa adzana Rasulullah yauman ba'da sholatil ghida mau'idzatan balighah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad maringi nasihat niki ba'da sholatis subuh. Niki didasarkan pada hadis riwayat Imam Tirmidzi. Rasulullah memberi nasihat pada suatu hari ba'da sholatil ghida. Jadi wasiat ini kapan? Setelah sholat subuh. Kemudian wasiat tersebut disifati oleh Abi Najih Irbad. Wasiat niku membuat hati menjadi takut, air mata keluar. Ini juga menunjukkan dianjurkan
kita niku memberi nasihat. Jadi dianjurkan untuk memberi nasihat kebaikan kepada orang lain. Nah, kenapa? Li'anna la waq'an fin nafas. Karena bagaimanapun nasihat niku akan bermanfaat. Bagaimanapun nasihat itu bermanfaat. Di dalam hati wa taksiron fil qalbi. Wasiat itu, nasihat itu akan membekas di dalam hati seseorang. Khususan idza sadarat min qalbin nasihin salimin minal adnas wal qabaih. Terlebih-lebih nasihat itu keluar dari orang yang hatinya bersih, hatinya napa niku soleh, hatinya betul-betul menginginkan kebaikan, welas asih, hatinya bersih dari penyakit-penyakit hati. Wasiat atau nasihat niku mboten digawi-gawi, memang keluar dari dalam hatinya, maka ini akan sangat besar pengaruhnya kepada hati seseorang yang mendengarkan. Bila tergantung wasiat itu atau nasihat itu sampai di dalam hati napa mboten, niki juga sangat menentukan adalah kebersihan hati orang yang wasiat, orang yang memberi nasihat. Ketika yang memberi nasihat itu orang yang hatinya nasikhin salimin minal adnas wal qabaih, atine resik, tur nasihat itu bukan hanya di bibir saja tapi dilakukannya. Nasihat itu dilakukannya, kemudian hatinya bersih, kemudian betul-betul dia menginginkan kebaikan untuk orang yang dinasihati, maka di saat itu nasihatnya akan melesat ke dalam hati orang yang mendengarkannya. Makanya tidak heran ketika Kanjeng Nabi memberikan nasihat itu dirasakan oleh para sahabat, itu menggetarkan hati. Nasihatnya Nabi Muhammad wajilat minhal qulub, menggetarkan hati yang mendengarkan, dadekne air mata yang mendengarkan niku keluar. Niki saking napa niku resike manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, dadi mula penting sangat kita kalau maringi nasihat kepada anak, guru kepada muridnya, ini jangan hanya sekedar mengandalkan napa niku dzatiyah dari nasihat, tetapi yang lebih penting adalah kebersihan hati orang yang memberi nasihat itu. Kebersihan hati orang yang memberi nasihat, kemudian keinginan betul-betul niate memberi nasihat itu adalah untuk kebaikan, untuk kebaikannya orang yang diberi nasihat. Maka ketika seperti itu, maka nasihat itu akan melesat, akan berpengaruh kuat di dalam hati seseorang. Faqad qila innal wa'id idza lam yakun maqaluhu kafi'lihi layun tafa'u biwa'dhihi. Enten sing dawuh nih, orang yang memberi nasihat ketika ucapannya tidak sesuai dengan perbuatannya, nasihatnya tidak akan ada manfaatnya. Ibaratnya ngoten, tidak akan membekas di dalam hati. Jadi nek wong misale napa niku dia menasihatkan sesuatu tapi dia sendiri tidak melakukan, maka nasihat ini biasanya tidak akan masuk di dalam hati. Niki waqat kila ngoten. Jadi nasihat itu apabila hanya keluar dari lisannya, tidak pernah dilakukannya, ini tidak akan membekas. Layun tafa'u biwa'dihi. Biasanya wong sing ngrungok niki ya tidak akan masuk ke dalam hatinya.
Satu contoh enek wong mabuk-mabukan terus ngelarang aja mabuk-mabukan Om. Tapi dhek mabuk-mabukan. Sing nasihati mabuk-mabukan. Ya, itu entah ini nasihatnya tidak akan membekas. Ataupun enten seorang guru, misalnya guru menasihati muridnya tentang suatu hal. Ojo beling. Nah, misalnya gurune mbeling ya kan. Lah ini ya ndak akan ada manfaatnya. La yuddafa'u biwa'dihi. Jamaah, lah sing ngekon dhewe ora jamaah. Iya ta? Poso dhek muangan waktu awan Ramadan. Ya entah ini. Nah, ngoten. Ya, jadi ini dari segi napa qabul dan tidaknya. Tetapi bukan berarti kalau begitu, kalau kita belum melakukan sesuatu yang baik, maka kita tidak usah menyampaikan kebaikan. Loh, salah itu. Salah. Artinya begini, meskipun ada orang paribasan dheweke niku urung iso ninggalke maksiat nggih. Kalau ada anaknya maksiat, kewajibannya adalah melarang anaknya maksiat bener, meskipun dheweke dhewe urung iso nglakoni, karena kewajibannya dua. Siji, menghindarkan dirinya dari maksiat kangge awake dhewe, kemudian melarang anaknya untuk maksiat. Kalau ada orang nggih, misale dheweke urung nglakoni salat, dereng salat 5 wekdal, dereng. Tapi dheweke gelem merintah anake kon salat, itu sik luwih apik tinimbangane wis dheweke ora salat, anake ora diperintah salat. Karena kewajibannya dua. Salat kangge awake dhewe, sing nomor loro merintah anake salat niki. Cuman dari segi napa niku, dari segi labet di dalam hati orang yang diperintah itu beda lagi. Biasane orang yang merintah ketika dia tidak melakukan itu layun tafa'u biwa'dihi. Umumnya nasihatnya tidak akan membekas di dalam hati orang yang diperintahnya. Tidak akan membekas. Tetapi dari segi kewajiban dhewe pun bener. Jadi lek enek wong urung salat contohnya, kemudian anake ra salat, maka kalau dia itu tidak memerintahkan anaknya salat, iki berarti kesalahannya dua. Siji, kesalahane dheweke ora salat, nomor loro kesalahane ndak merintah anake salat. Iki kesalahane loro. Lek enek wong tuwa misale urung salat tapi gelem merintah anake salat, maka ini kesalahannya hanya satu. Dheweke ora salat tok, tapi bener dheweke kepada anaknya. Mula lek enek bahasa ngene, lek awakmu sik elek iki mbok ora usah ajak-ajak apik ritek. Itu salah. Iku salah. Ya meskipun sing paling apik idealnya kalau kita mengajak kebaikan hendaknya kita lakukan dulu, idealnya begitu. Tetapi bukan berarti lek awake dhewe urung iso apik terus awake dhewe ora oleh ajak-ajak apik, ya salah niku. Salah. Wis ben kae mabuk-mabukan wis ben wong aku ya sik ngono kok. Lho. Ini berarti double salah dheweke. Dheweke mabuk dhewe ya salah, terus melihat ada anake misalnya mabuk-mabukan kok ditokne, ya salah kedua ini. Ngaten nggih. Ini salah kedua. Nah, mula ada kewajiban kepada diri sendiri, kewajiban kepada orang lain. Ketika ada anak misalnya melakukan maksiat, kewajiban orang tua amar ma'ruf nahi mungkar kepada anaknya, melarangnya. Nah, cuman kalau kita ingin dakwah kita, nasihat kita itu bisa masuk ke dalam hati seseorang, hatinya bukan hanya telinga, apa yang harus dilakukan oleh seorang dai, yaitu
membersihkan hatinya, qalbnya harus benar-benar dibersihkan minal adnas wal qabaih. Resik ana dhisik ati kita. Nek kepengin panjenengan omongane dirungokne wong, ngono lho ya. Jenengan pimpinan jamaah atau dalam keluarga kepengin panjenengan omongan jenengan niku dirungokne sing ngrungokne masuk ke dalam hatinya orang yang mendengarkan, bagaimana? Resik ana atine. Atine ora atine sing ngrungokne lho ya, atine sing ngomong. Atine sing ngomong. Lek jenengan memang pengen nuturi wong supaya tutur-tutur jenengan niku ditampa wong niku masuk ke dalam hatinya, resik ana atine panjenengan dhewe. Resik ana ati jenengan saka sifat sing elek minal adnas wal qabaih. Sifat iri tokno, sifat sombong tokno, sifat drengki tokno, sifat ujub, riak, pamer tokno kabeh. Sifat-sifat awon iki ditokaken sedaya. Nggih. Lek wis atine wong sing nuturi cara dai, atine ustad, atine penceramah ini bener-bener diresiki, maka yang keluar dari lesannya itu adalah apa yang ada di dalam hatinya, maka akan ditompo oleh hati. Nggih. Ma kharaja minal qalb talaqahul qalb. Apa yang keluar dari hati akan diterima oleh hati. Ya. Meskipun terkadang omongannya rapatek penak. Artinya rapatek penak mungkin gaya bahasanya rapatek penak, tapi kalau keluar dari hati akan masuk ke dalam hati. Nggih. Keluar dari hati. Rubiyen enten Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Beliau punya anak. Jadi Syekh Abdul Qadir niku ketika dawuh niku mesti sing ngrungokne niku bodho nangis. Nangis Syekh Abdul Qadir niku. Padahal dawuhe beliau iki sederhana. Ngoten. Lajeng murid napa putrane karena secara formalitas sekolah luwih dhuwur. Wong-wong ngeten iki didhawuhi Abah ngoten kok wis nangis. Iki pomo tak dhawuhi aku luwih apik cara gaya bahasane luwih apik lah ya luwih nangis. Akhire Syaikhul Qadir ngerti. Ya, aptine anak niku wau lalu dipersilahkan untuk menggantikan dia. Ternyata dia menyampaikan dengan bahasa yang bagus, apik bahasane. Top cara pidato wis ranking ngono juara. Tapi mboten enten sitok mawon saking jamaah niku nangis utawa anu ndek padahal malah dianggap koyo lucu ngoten niku. Apik koyo lucu. Tapi ketika setelah itu Syaikhul Qadir beliau berdiri memberikan nasihat beberapa kata kalimat langsung nangis kabeh niku. Lah, ini ternyata subhanallah. Ini urusannya kepada hati. Mula penting sangat ngresiki manah niki. Mula dalam hadis niki ketika sing dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki rumangsane sahabat Abin Najih Al-Irbad niki nasihati Kanjeng Nabi seakan-akan wajilat minhal qulub, bergetar hati sing ngrungokaken. Bergetar. Wedi banget atine wong sing ngrungokne sampai wadharafat minhal uyun. Napa menika? Air matanya keluar. Lah ini menunjukkan apa? Menunjukkan fatun tabul mau'idah wal mubalaghah fiha. Dianjurne kita sedaya niki untuk gelem memberikan nasihat sing apik kepada orang lain. Memberi nasihat motivasi sing apik, tutur-tutur sing apik kepada orang lain. Li anna laha waq'an fin nafas, karena nasihat itu akan ada bekasnya di dalam hati, taksiron fil qalb. Khususon nopo malih idza sadarat min qalbin nasihin salimin minal adnas wal qabaih. Apa meneh ketika nasihat itu keluar dari hati yang bersih, hati sing resik tenan, yang tidak ada dalam hati itu sombong, iri, drengki, riya, ujub, hilang kabeh, ora enek sama sekali. Kemudian hati tersebut nasihin, benar-benar dia memberi nasihat itu dalam rangka untuk mengharapkan kebaikan orang yang dinasihati.
Jadi supaya wong sing dinasihati iku oleh kemuliaan, oleh apik. Niate itu semuanya. Maka kalau begitu akan betul-betul bermanfaat nasihat itu masuk ke dalam hati seseorang yang mendengarkan. Kula didhawuhaken ma kharaja minal qalbi talaqqahul qalbu. Ucapan nasihat yang keluar dari hati, lubuk hati, maka akan ditangkap, akan masuk ke dalam hati pula. Tapi nek nasihat pitutur iku mung saka utek, ndak masuk hati sudah. Kalau nasihat itu keluar dari lisan mawon utek, bukan keluar dari hati, ya istilah basa-basi lah. Jadi hanya formalitas ben ketara apik, ben begini, ben dikira wong ngene. Ya sudah, sing tampa ati, wah, lucu ya, ngajine apik lho anjing. Napa? Apa intine? Mbuh pokok lucu ngono. Ya iku wis ngono kuwi. Itu loh, apa intine apa? Mbuh renek pokoke lucu, intine lucu. Lah iya. Wis ruwet sakniki ya dah. Dan sakniki niku kathah. Sakniki kathah golekmu balik standare ora kok sing kira-kira ada pengaruh nanti menjadikan cara jamaah luwih sregep, mboten. Sing penting lucu, bisa menghibur. Iya, ngundang ae pelawak. Suwe-suwe ngundang pokok semakin lucu semakin berkualitas. Itulah gambaran umat akhir zaman. Gambaran umat akhir zaman pokoknya standare mubalek iku sing top wis pokoke lucu ya ta. Lah niku lah gambaran umat akhir zaman. Tapi bar ngono ya mlebu saka kuping tengen metu langsung metu, urung sampai mulih wis metu saka kuping kiwa. Sing keri apa? Lucu. Pun lek jenengan melu-melu ya berarti ya lucu. Itulah. Nah, lajeng wa darafat minhal uyun qulna ya Rasulullah. Nah, akhirnya sahabat matur datang Kanjeng Nabi, Masya Allah. Jadi ketika nasihatin Nabi itu menggetarkan ngoten niku, sahabat matur, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ka'anna mau'izatu mu'ati. Ya Rasul, seakan-akan panjenengan niku maringi nasihat kados nasihate wong-wong sing badhe pamitan ya Rasul. Fa'ausina. Kula aturi panjenengan paring wasiat ya Rasul. Qala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh nasihatin napa niki? Usikum bitaqwallah. Usikum bitaqwallah. Kanjeng Nabi nasihati, aku wasiat ning awakmu nggih para sahabatku, aku wasiat siji bener-bener awakmu takwa ning Allah taala. Makna takwa adalah imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Lakonono perintah-perintahe Allah, dono larangan-larangane Allah, sirron wa alaniyah. Sirron wa alaniyah. Baik secara siri, artinya ketika kita sampean dewi takwa. Ketika sampean nawar wong akeh ya takwa. Nah, ini pesan Nabi Muhammad SAW. Takwallah. Jadi takwa itu adalah napa niku ibarat bahwa hati seseorang itu sudah tunduk kepada Allah Ta'ala. Jadi ngelakoni pokok perintah Allah dilampahi. Kesenengane, hiburane is ngelakoni perintah Allah. Ngelakoni perintah Allah itu dheweke keremenane. Itulah orang yang mulia. Memang urip niku kan tujuane untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kata Allah Ta'ala, aku ora ndadekne jin lan menungso ning alam donya kejaba tujuane mung ibadah. Nah niki, mula ibadah niku aja ditinggal. Ibadah aja ditinggal. Nggih. Kemudian mempersiapkan kepada anak-anak kita tentang ibadah dan akhlakul karimah. Akhir zaman niku mangke mrihatinke. Nggih, di mana banyak orang tua niki untuk membekali anak wis mboten patek mikir ilmu adab niku wis ora patek mikir.
Sing kathah adalah dibekali dengan harta, dengan keahlian yang secara formal. Orang tua terkadang lebih bangga lek anak ini ku secara formal dhuwur pangkate, dhuwur titele daripada anak yang ngerti agama dan akhlakul karimah. Padahal subhanallah, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, beliau itu terkenal khalifah yang sangat-sangat adil. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu beliau membekali anak-anaknya bukan dengan harta, tetapi dengan akhlakul karimah, dengan adab, dengan ilmu. Ini orang-orang besar itu. Mula ada kesimpulan bahwa membekali anak dengan ilmu dan akhlakul karimah itu jauh lebih penting daripada membekali anak hanya dengan sekedar harta benda tanpa akhlakul karimah. Nah, cara membekali anak dengan akhlakul karimah supaya ke depan nanti bisa takwa niki, itu bagaimana cara nih? Kalau zaman sekarang ndak ada jalan lain kecuali di pondok kecuali di pondok kecuali kalau orang di pondok neritek tapi benar-benar orang tuanya mendidik di rumah. Seperti juga para ulama-ulama dahulu. Ulama-ulama dahulu niku rata-rata yang mendidik anaknya orang tuanya sendiri. Orang tuanya sendiri benar-benar didik anaknya seperti mendidik orang lain, murid-muridnya. Itu orang tua dulu. Tapi wong tua saiki arang sing ngoten niku wis. Lah wis sak jamaah kuliah subuh arang niki. Arang. Maka bagaimana supaya anak ini bisa dibekali dengan akhlakul karimah? Yaitu tadi, kalau diri kita sudah tidak mungkin untuk mendidik, ya mungkin tidak mungkin mendidik itu ono kalane memang tidak sempat wong tuane atau orang tuanya mungkin tidak mampu, atau kalau dididik orang tuanya langsung anak tidak nurut, macam-macam faktornya. Lah, pokoknya ketika orang tua sendiri tidak memungkinkan untuk mendidik anaknya, bagaimana? Golek badal. Kewajibane wong tua golek badal. Golek badal itu ada dua macam. Ono kalane orang tua mendatangkan guru, didatangkan ke rumahnya. Tapi niki luweh ribet ya toh. Tapi kalau bisa bagus. Misalnya anaknya panggah neng omah, dipantau terus oleh orang tuanya, cuman orang tuanya mendatangkan guru, mendatangkan ustadz dan seterusnya di rumahnya. Atau yang kedua, badal ini dengan cara orang tua memondokkan, menitipkan kepada pondok-pondok pesantren yang ada. Dan ini cara sing paling penak wis. Cara sing paling penak itu adalah di pondok itu diantara beberapa cara dalam rangka upaya membekali anak dengan ilmu dan adab. Ini sekarang. Makanya zaman sekarang ini pun jadi hampir menurut kula niki di antara cara supaya anak-anak kita niku akan selamat akhlake sae, budi pakertinipun sae, ilmu agamanipun sae, hablum minallah bagus, hablum minan nas bagus, maka hampir sudah jalan yang paling top adalah dipondokke. Mula nek panjenengan sik kagungan putra utawa lek ra duwe putra ya putu ne pondokno. Dipondokne. Kudune anake jamaah kuliah subuh itu lebih bangga. Jamaah kuliah subuh, orang tua sing kuliah subuh itu luwih bangga anake pinter agama tur akhlake apik daripada titel. Kudune ngoten. Harus begitu memang nggih, harus ngoten. Nggih, lek teng umum masyarakat umum ngoten benten. Kadang wong tua sing umum niku takoni, duwe anak loro. Siji mondok, siji kuliah. Ngoten iki biasanya lek ditakoni, itu lebih bangga nyebut apa? Kuliah. Wah, anak kula kuliah di undi ngono. Jadi arep nyebutnya anake mondok ora patek pedi. Lah iki wong
gaya masa kini seperti ini. Masa kini itu gayanya orang-orang miskin. Gayane napa niku modern tapi gaya masa kini. Akhirnya iku sok napa niku penyesalane wong tua sing ngeten niki ora patek mikir agama kangge anake, ora patek mikir akhlakul karimah kepada anak-anaknya, sing dikedepankan adalah formal, titel dan seterusnya, lebih bangga ke itu sehingga anak ndak mengenal agama akhlakul karimah. Iki sok puncak penyesalane wong tua di mana? Di dunia sebelum di akhirat. Di dunia ketika wong tua paribasan misalnya sampun tuwa, sampun tuwa. Itu ketika wong tua rewel ngeten, ketika anak itu ora kenal agama itu getak tenan wis. Bah, anakku ora Jawa karo ngene. Kuwi cara ngerti ngono kuwi salahmu yo ana. Ketika orang tua wadul ngono kuwi, bah anakku ora Jawa karo aku. Aku wong tuwa lara-laron ngene digetaki karo anakku. Ditakoni dhisik. Anake jenengan riyen jenengan pondok nih mboten? Mboten, tak kuliah iki salahmu. Gitu. Wonten niku pun sudah. Itu di dunia sudah. Sebelum di akhirat. Mula subhanallah, bejo kemayangan. Bejo kemayangan. Kemayangan niku napa to? Nemen lah. Bejo nemen nalikane wong tuwa nggadahi anak utawa nggadahi putu utawa putune putu utawa putune putu gelem mondok bejo kemayangan saestu. Nggih, itu adalah lahan saestu. Maka motivasi ini supaya membekali anak dengan ilmu dan akhlakul karimah niku jauh lebih penting daripada segala-galane. Lek anak niku wong tua ninggal ke alam dunya, bekali anak dengan ilmu dan akhlakul karimah, senajan ngapunten, senajan bondone pas-pasan, dia akan bisa hidup sendiri. Bisa hidup sendiri, Pak. Nggih, kula mboten napa niki tahadus bin nikmah, contone kula niki anake tukang ngarit. Nggih, tapi orang tua saya membekali kula di pondok nih ilmu. Subhanallah, saiki panggah iso urip kula. Ya, saiki panggah iso urip to? Kula riyen tamatan SMP, alhamdulillah sakniki iso gawe SMP, malah iso gawe MA, ya ta. Loh, itulah napa niku barokah pondok. Kula aja nyepelekke pondok. Kula niku lho tamatan ijazah tamatan SMP kula. Tapi alhamdulillah saiki iso gawe SMP. Malah enek tambahan iso gawe MA. Gua muga-muga iso gawe perguruan tinggi. Tapi lek tanahe jenengan wakofi. Ya Allah. Nggih, artinya kula matur ngeten niki tujuan kula, jangan berkecil hati anak di pondok nggih. Sakniki niki masyaallah. Tapi lek jamaah kuliah subuh wis yakin kula. Nggih, teng Jawi niku kadang lek krungu ngono kuping lho, yu anake jenengan teng pundi? Teng pondok. Yu alah yu ra mesakne lho sampean. Anak sitok lho kok pondokne lho. Iki wong tua genah apa yaknah ya? Subhanallah. Lah nggih ta. Piye mikire wong anak mondok kok ra mesakne lho, piye karepmu lho piye? Gitu. Mikire lho piye niki? Tapi nggih mendel mawon lah. Sing penting ora anak kita ngoten nggih. Nggih lek takoni kula riyen nek mondok niku ngoten, dipaido karo tiang-tiang niku terus napa takoni. Saya ditenono kesuk lek mondok dadi apa? Tiang sepuh kula jaman niku mireng wis lek ditakoni ngono dadi apa? Ya dadi wong ngono ae. Dadi wong, mangan apa? Ya mangan sego. Ngono wis selesai wis. Ora usah dimasukin dalam hati pun. Ini artinya motivasi nggih. Generasi monggo kita siapkan karena 10 tahun, 20 tahun yang akan datang yang akan memimpin ini adalah anak-anak kita. Mula disiapke ilmu agamane sing apik, akhlake sing apik. Mula napa niku bekal ilmu agami, akhlakul karimah, sopan santun nggih kepada anak-anak kita itu jauh lebih penting daripada sekedar ninggal nih atau bekal bondo kepada anak tanpa ilmu dan adab.
Tapi ya syukur-syukur ilmu adabe oleh bondone ya tinggali. Ku top malih, tapi setidaknya cara kon milih anak niku luwih becik ditinggali ilmu adab. Nggih, kalau kon milih lho daripada ditinggali bondo tapi rene ilmu lan adabe. Karena apa? Seberapapun bondo akan habis ketika tidak dikawal dengan ilmu dan adab. Lan entek ini ku kadang ranggena, ngono lho. Kadang ranggena, tapi nek anak dibekali dengan ilmu dengan adab, akhirnya masih dia tidak ditinggali bondo sing kathah. Niki insyaallah sik panggah napa saged dia akan mengarungi kehidupan. Lan takdir itu ndak bisa ditolak, ya ora bisa digulei. Takdir itu wis kersaning Allah. Kalau orang tersebut ditakdirkan sugih ya pangga sugih mangke. Mas yo disiapne atau dilatih dadi wong melarat, nek takdire sugih ya pangga sugih. Contone sapa? Cacah pondok niku memang didikan pondok. Para kiai-kiai niku lek didik santri teng pondok, santri niku dilatih dadi wong melarat. Kabeh santri wis. Mula lek teng pondok niku masih ning omah bakul kasur ora oleh nggawa kasur. Mondok arep nggawa kasur mulih ngono. Ngono. Lho kula bakul kasur ben ngomah ya bakul kasur, pondok ora oleh nggawa kasur. Oleh awakmu nggawa kasur engko sing bakul apa nggawa apa neh ngono ya. Ruwet ndak oleh, sudah dilatih dadi wong melarat sederhana. Turune mung gawe kadang kloso, kadang gawe sajadah. Ya bantali ya lek enek bantal ya apik, ora enek ya bantali kadang tangan atau sajadah diuntel. Subhanallah, itulah kehidupan anak pondok, umbah-umbah diwi. Lajeng nggih kadang masak nasi piyambak, nggih isah-isah diwi sak pinunggalane, itulah kehidupan pondok. Dilatih dadi wong melarat, dilatih. Lah, dilatih dadi wong melarat. Tapi takdir niku ndak bisa ditolak, ndak bisa dicari. Masih dilatih dadi wong melarat, wis kulino latihan prilakune wong melarat. Lek takdire Allah berkata lain ning omah kok takdire sugih ya pangga sugih. Wong lek sing dilatih dadi wong melarat terus akhire takdire sugih ora bingung, Pak. Ora enek wong bingung. Dilatih dadi wong melarat, nggih latihane wong melarat, tapi kenyataannya sugih, bingung mboten? Ora enek sing bingung. Nggih. Ora enek sing bingung. Dadi lek dilatih dadi wong melarat artinya dibiasakan prilakune, keadaane wong melarat wis kulino iku kalau memang takdire melarat tenan ora bingung wis kulino. Tapi lek dilatih melarat kok kenyataane takdire sok iku sugih ya malah alhamdulillah. Tapi sing repot lek sejak dini anak niku dilatih dadi wong sugih, gayane gaya wong sugih, latihane ya lek takdire sok itu sugih tenan mungkin ya wajar, tapi lek dilatih dadi wong sugih kenyataane takdir Allah berkata melarat mumet. Gitu. Wong biasa nih mbiyen jaman nenek wong tuane iwak daging ngono. Terus masa wong tuane mboten enten, takdiri Allah berkata lain, dhek melarat. Akhirnya ya mumet niku. Rata-rata sing mumet ngoten niku mula rata-rata jebolan pondok pesantren, ora tahu mikir, ora tahu mumet. Kenapa? Umpama takdire ning masyarakat melarat tenan wis biasa kulino. Dilatih dadi wong melarat, artinya wis biasa. Tapi napa? Ketika di masyarakat dadi wong sugih jebolan pondok pesantren niku ya ora bingung, Pak. Aku bingung nyapa? Aku mbiyen latih aku dadi wong melarat kok saiki sugih. Bingung mboten? Ora. Enek ketika ning pondok latihane pedah ontel, mawon teng pundi-pundi ning pasar pedah ontel, masa ning omah takdire duwe mobil. Bingung mboten? Ora. Mula teng mriki lho nggih, penting. Mula teng mriku nggih. Mula niki nek panjenengan sik duwe putune putu nggih dipondokne. Niki ben dadi wong sing takwa. Wasiate Nabi Muhammad, usikum bitaqwallah. Kula pesen tenan dateng panjenengan, kata Nabi teng para sahabat.
Usikum bitaqwallah. Wis takwa ning Allah taala. Takwa ning Allah taala, lakonono perintah, dohono larangane. Wong iso takwa ngerti perintahe Allah, ya kudu ngerti dhisik. Arep nglakoni perintahe Allah, piye perintahe? Ngerti dhisik, kudu ngaji. Ora ngaji apa ngerti piye perintahe Allah, carane piye? Mbuh ra roh aku, pokok pengen nglakoni. Piye lek mung nglakoni carane? Mula ilmu dhisik. Ilmu niku dhisik. Wong arep masak nasi gule, sampean carane ngerti, mbuh pokok tak lebok-lebokne bahane. Terus rada enek ireng-irenge tukokne uli. Ora ngerti kok carane bumbune apa. Bumbune nasi gule iki apa? Mbuh aku ora roh. Sepokok ngene kae tak delok ngene kok dilebok-lebokne kabeh kok. Ya uli ya. Ya ora dadi apa-apa niki niku. Terus tukokne napa niku uyahe kae ketoke uyahe akeh lho kae. Masakan sak kuali uyahe tuku telu ngadah. Dadine apa iki engko ya? Iki gara-gara ndak ngerti ilmune. Mula arep ibadah niku khidmah kepada Allah kudu ngerti ilmune, ngoten lho nggih. Carane dos pundi. Arep salat, ya salat intine, tapi ilmune salat kudu ngerti. Salat enek syarat rukune. Syarate salat suci saka hadas cilik. Hadas cilik niku napa? Wudu carane piye? Enek fardhune, enek perkara sing batalke. Ora mung sekedar nglakoni salat mawon, ngoten lho nggih. Iku sik satu. Mula masyaallah teng mriki. Mula sampai enten dawuh man teng kitab Zubat man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wong ngamal mboten didasari ngilmu, kathah-kathah amale ora ditampa. Sebabe niki wau ndak ngerti carane, ngoten lho nggih. Sepadha karo enek wong pengen masak, sok yes pengen masak, belas ora tau belajar masak. Nggih. Kur pengen tok modal pengen, kira-kira masakane enak napa enak? Kira-kira ya ora, gitu. Anane wong masakane enak mergo ilmu dhisik, ngerti oh carane ngene dan seterusnya. Inilah pentingnya ilmu. Mula didhawuhaken man aradad dunya fa'alai bil ilmi, sapa wonge kepengin selamat utawa sukses dunyane kudu duwe ilmu. Waman aradal akhirah fa'alai bil ilmi, sapa wonge pengen sukses akhirate kudu duwe ilmu. Waman aradahuma fa'alai bil ilmi. Itulah mula penting wis cara sakniki anak-anak kita mondok. Lek jenengan tak perintahkan mondok jelas iku serap zamane Pak ya. Wis paling penting kuliah subuh ngono ae. Tapi nek putra-putra jenengan utawa aan putu panjenengan sik cilik-cilik usahane dipaksa, dimotivasi supaya mondok niku mawon. Pesen kula akhir zaman koyok-koyok nggih akhlakul karimah itu sing ageng adalah di pondok-pondok pesantren. Pun usikum bitaqwallah taala. Terus nomor kali wasam'i wa ta'ah wa in ta'amaru alaikum abdun. Jadi nomor kali wasiatin Nabi nopo taatilah pemerintah, aturan pemerintah. Taatilah pemerintah penguasa kita. Wa in ta'amaru alaikum abdun, meskipun yang memerintah kita menjadi pemimpin kita ibaratnya seorang budak, tetap kita harus mentaatinya, tidak boleh menentangnya. Fa innahu man ya'ish minkum, karena akan datang, kalian akan hidup setelahku, kata Nabi, fasayara ikhtilafan kasiron, kalian akan banyak melihat perbedaan-perbedaan pendapat di akhir zaman. Itu pun dari sunnatullah. Maka di saat seperti itu fa'alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin, kata Nabi, berpegang teguhlah kamu dengan sunnahku, ajaranku dan sunnah para khulafa'ir rasyidin. Nggih. Adzu 'alaiha bin nawajid, kata Nabi, cokoten, gigiten sing ruso. Nggih. Sunai para khulafa'ir rasyidin bin nawajid dengan untubam. Iki maknane ya cokot tenan ngono, Pak. Tapi artinya simbol itu ungkapan gondelono tenan ajarane para sahabat menika. Para sahabat, ajaran Nabi dan para sahabat. Nah, cuman
Kita niki ben ngerti ajaran Nabi dan para sahabat bagaimana. Kita tidak hanya sekedar membaca, tetapi juga harus kita melihat. Kita tidak mungkin melihat sahabat, kita tidak mungkin melihat Nabi. Bagaimana kita melihat orang belajar dari orang yang pernah belajar, dari orang yang pernah belajar, dari orang yang pernah belajar dengan sahabat dan Nabi. Corong genai ngeten. Kanjeng Nabi itu punya murid jenenge sahabat. Ya ta? Yang mengerti bagaimana kalau misalkan hadisnya Nabi sallu kama raaitumuni usolli. Salat awakmu kabeh kaya dene awakmu nyawang aku salat. Kalau kita tidak mungkin kita tahu sholatin Nabi. Ya, bagaimana kita ngerti sholatin Nabi? Deloken sholate guru kita. Karena guru kita nyawang dari gurune dari gurune dari gurune sampai neng sahabat Kanjeng Nabi. Karena ngoten iki, Kanjeng Nabi punya murid sahabat. Yang tahu persis bagaimana ibadah Nabi sahabat. Sahabat duwe murid jenenge tabiin, ngisori kurun ngisori. Yang tahu bagaimana salate sahabat tabiin. Tabiin punya murid jenenge tabiin. Tabiin punya murid bawahnya ulama salaf. Ulama salaf ya para kiai-kiai, para wali songo. Wali songo duwe murid para kiai duwe murid para santri kita duwe murid. Jadi mutawasil ero cara ibadahnya ngoten. Jadi mula awake dhewe nek pengen niru bagaimana ibadah Nabi, ojo jenengan piye ya? Ibadah Nabi mbiyen piye ya? Yo kita ndak ngerti zaman Nabi, maka kita belajar dari ulama. Ulama itu adalah orang yang pernah belajar dari orang yang pernah belajar dari guna sampai Nabi Muhammad SAW. Mula wong belajar ngilmu niku disyaratke sanate keilmuane kudu mutasil bersambung sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh panjenengan mondokne putrane teng Mangunsari, Mbah Fatah niki muridé Mbah Yai Khalil. Mbah Yai Khalil muridé terus sampai Nabi Muhammad. Berarti silsilah keilmuane pondok menara niki sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan mondokne anake teng Lirboyo, Mbah Yai sinten Abdul Karim. Mbah Yai Abdul Karim muridipun Mbah Yai Khalil padha karo Mbah Fatah. Murid Mbah Yai Khalil terus ndhuwure sampai Nabi Muhammad. Nggih, jenengan belajar teng pondok Ngunut misalnya. Mbah Yai Ali Sodik niku muridé Lirboyo. Nggih, terus Lirboyo muridé Mbah Yai Khalil padha sampai sanate bersambung Nabi Muhammad SAW. Itu baru bener cara ibaratnya listrik lampu, Pak. Lampu nggih. Jenengan pirsani, lampu saged murup. Iku mergo apa? Sing jenengan yakini apa? Enek setrum to? Jelas setrum mesti enek. Terus kabelnya kira-kira putus mboten? Mboten, lek jelas kabelnya putus, jelas ora iso murup. Ini menunjukkan sanate mutasil, sambung kabel ngoten lho. Ya aja lek kabel putus, ora iso murut nyapa kok ora murut. Paling ora enek setrume. Delok setrum. Ternyata kabel. Mula dikatakan teng mriku, wong belajar ilmu niku kepada guru sing guru niku sanad keilmuane ra genah, ora sambung sampai Nabi Muhammad, itu termasuk akan terputus pancaran rohani ini, istilah yonine barokah sing ilang. Jenengan belajar ilmu agama kok saka Syekh Google, ya putus niku. Ila hadrati Syekh Google Alfa, nopo kok Syekh Google? Lah, itu contoh nggih. Mula belajar ilmu jangan hanya sekedar iso diomong nih, tapi bener-bener orang yang punya sanad keilmuan. Nggih, kaya niku Mbah Fatah Mangunsari, Mbah Fatah di antara gurune Mbah Yai Khalil. Mbah Yai Khalil gurune malih terus mengke sampai Nabi Muhammad. Nggih. Ngoten. Mbah Yai Lirboyo, Mbah Yai Ploso, Mbah Yai Ngunut, sami pondok-pondok kabeh niki wis. Nggih. Termasuk alhamdulillah pondok Miren. Kula mbiyen ngaji teng pondok Lirboyo. Sambung ya to. Terus sanad keilmuane mutasil ila hadratin nubuwah. Benten padha sing diomongne terkadang ndak sama. Napa niku? Ini penting, ngeten nggih. Penting sangat. Mula awake dhewe niku
Ngeten, Pak. Mula lek enek wong sing dengung-dengung kembalilah kepada Quran hadis. Iya, kembali kepada Quran hadis tapi melalui para ulama. Ojo langsung kok tafsiri piyambak. Ngoten nggih. Kula sakniki enek biyen enek tafsir, pengajian tafsir. Ojo ditafsiri dhewe, ndelok tafsire para ulama kados pundi. Kita belajar hadis yang ngono, ojo maknane karepe dhewe. Kudu ndelok sarai dawe ulama tentang ini bagaimana. Soalnya memahami Quran kudu ngerti asbabun nuzul. Nggih. Lek hadis kudu ngerti asbabul wurute bagaimana. Harus bisa mengkompromikan hadis yang satu dengan hadis yang lain. Kalau Quran ayat satu dengan ayat yang lain, Quran dengan hadis dikomprom, itu garapane para ulama. Nek kula jenengan sami tukang ngarit ngene iki ora paham. Nggih. Mula ora usah ijtihad dari Quran hadis, cukup kita baca kitabe para ulama selesai. Maka fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin. Itu cara bahasa kula. Wis sakniki berpegang teguhlah kepada ajaran para ulama. Karena para ulama itu terus berpegang teguh kepada ajaran Nabi dan para sahabatipun. Nggih. Terus niku digondheli saestu. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah. Nggih. Jadi takutlah kamu kepada hal-hal baru sing awon, hal-hal baru sing elek, karena hal itu adalah bid'ah sing awon. Bapak Ibu, nek ngomong masalah bid'ah nggih. Bid'ah niku enek secara lughawiyah, enek bid'ah syar'iyah. Nek bid'ah lughawi, apa-apa sing ndek enek pada zaman Nabi enek saiki, iku termasuk bid'ah lughawi. Bid'ah lughawi ulama bagi enek 5. Sultanul Ulama Syekh Izzuddin dawuhaken bid'ah secara lughawi niku enek 5. Tanqasimu ilal ahkam khamsah. Pertama wajib secara lughawi nggih niki. Bid'ah niku enek sing wajib. Contohnya apa? Mbukokne Quran, Pak. Jenengan ngerti Quran niku ba titik sitok neng ngisor, tak titik loro neng dhuwur, sa alif ba tak sa titik napa 3 wonten dhuwur. Itu hal baru, Pak. Zaman Nabi, Quran zaman Nabi ba tak sa koyok perahu kabeh. Ora enek titike. Lek awake dhewe maca ora enek koyok perahu ora enek titike, kira iso maca mboten? Ora iso. Itu bid'ah secara lughawi tapi wajib dilakukan. Enek harokate bismillah baik titik ning ngisor terus sukun. Kuwi zaman Nabi mboten enten. Quran zaman Nabi ndak ada harokat renek. Delujur ngoten. Titik mawon mboten enten kok. Ngoten lho. Jenengan pengen memahami niku jenengan waca Sarai Ihya nggih wonten kitab Ittikhafus Sadatil Muttaqin. Itu dimulai itu bid'ah tapi bid'ah sing wajibah. Itu napa? Bid'ah secara lughatan. Nggih. Nah, jadi jim ha kha iku biyen kaya pancing padha Pak blegenduk ngono ya. Jim ya ngono, ha ya ngono, kha ya ngono. Akhirnya ulama nggih bedakne. Iki kurun ulama bid'ah niki tapi wajibah. Jim titik neng tengah, kha titik neng dhuwur, ha ora enek titike ben beda. Iku bid'ah tapi wajibah. Itu secara lughatan. Contohnya bid'ah wajibah kat tadwinil Quran, bukokne Al-Quran, dibukukan Al-Quran semenjak zaman Sayyidina mulai Abu Bakar, cuma kesempurnaannya pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Ini pun juga termasuk bid'ah. Kata tadwinil Quran wasyara' idza khifa ala didiya. Termasuk belajar ilmu nahwu sorob itu juga bid'ah tapi yang wajibah secara lughatan. Enek bid'ah sing sunnah. Contohnya napa? Kabina irutab wa madarisil ilmi, gawe pondok, gawe madrasah, bangunane kuwi bid'ah tapi sunnah. Kenapa? Karena nasrul ilmi. Nasrul ilmi niku lek zaman Nabi ya teng masjid, nek sakniki ya kadang teng madrasah diniyah, gawe pondok pesantren. Gawe pondok pesantren ya bid'ah secara lughatan tapi bid'ah sunnah. Ngono lho, Pak. Terus enek bid'ah sing makruh. Contohnya napa? Ngerokok. Sebanter-banter ngerokok.
Ku bid'ah tapi makruh. Mula hukum ngrokok niku makruh hukum asali kecuali bagi orang yang jantungan itu bisa haram. Tapi nek mboten itu hukum asali pendapat kuat makruh. Lajeng enten bid'ah sing haram, contohnya apa? Suap. Lah iya, niki jelas haram suap. Terus napa niku madhab utawa akidah sing menyimpang itu bid'ah sing haram. Nah, hadis Nabi Muhammad kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar mahmulun alal khurmah. Dawi Sultanul Ulama Syekh Izzuddin, hadis Nabi Muhammad setiap bid'ah adalah sesat, setiap kesesatan masuk neraka itu diarahkan kalau dari segi bid'ah lughawi itu diarahkan kepada bid'ah sing haram. Jadi ora kene bangun pondok kok dalil kullu bid'atin dolalah. Sampeyan numpak motor kullu bid'at ora kene. Ya. Lho, terus ngarokati Al-Qur'an kullu bid'atin ora kene. Kullu bid'atin dolalah kalau dari tinjauan bid'ah lughawiyah itu namung diarahaken dateng bid'ah sing muharramah. Ini kudu dipahami. Iki dari kacamata bid'ah secara lughawi. Tapi sing kalau dipandang dari bid'ah secara syar'i, bid'ah syar'i niku kabeh elek. Cuman takrife bid'ah syar'i kudu ngerti apa bid'ah syar'iyah menika thariqatun fiddin mukhtara'ah tudahi syariah yuqsadu bisuluki 'alaiha al-mubalaghah fi ta'abbud. Jadi sing diarani bid'ah syar'i sing kabeh elek niku adalah thariqatun fiddin, cara beragama. Berarti nek cara nukang ndak masuk, cara bercocok tanam tidak masuk bid'ah. Bid'ah syar'iyah kabeh elek. Cuman pengertiane bid'ah syar'iyah niku thariqatun fiddin, cara beragama mukhtara'ah sing digawe. Nah, pengertian digawe-gawe niku tidak bisa dikembalikan kepada hukum, kepada dalil khusus maupun dalil umum. Nek perkara niku sik kenek tibalekne ning dalil umum Pak, ndak masuk bid'ah. Contoh jenengan tahlilan. Tahlilan niku intine kan zikir. Nggih ta? Zikir berarti dalile tahlilan kuwi dalil umum masalah zikir. Terus umpama jenengan ngenekke mauludan, maulud Nabi, peringatan maulud Nabi, dalil senajan dalil khususnya misalnya mboten enten, tapi dalil umumnya masuk. Apa? Payung dalil umumnya jenengan mahabbah neng Kanjeng Nabi, cinta Nabi niku dianjurke mboten? Dianjurke. Ngoten lho. Lah wong ayatnya pun genah kok. Cinta Nabi Muhammad itu bagian dari cara jalan kita menuju keselamatan. Cara kita selamat cinta Nabi Muhammad, maka akan kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Mula seperti niku, mula sebenarnya dari sudut pandang dalil napa bid'ah syar'iyah mauludan niku ndak masuk bid'ah, ngoten lho. Kalau dikembalikan kepada bid'ah lughawiyah ya masuk bid'ah, tapi bid'ah sing hasanah. Tapi kalau dari tinjauan bid'ah yang syar'iyah itu ndak masuk. Kenapa? Karena ada dalil secara umum. Lek enek dalil umum ndak masuk bid'ah, ngoten lho. Kayak misalnya jenengan napa niku sapine mana terus selametan. Ngono ya, Pak ya? Apa kuwi? Brokok napa? Wis pokok selametan. Loh, itu aja ora ken jenengan nglakoni bid'ah. Loh, selametan intine apa? Sedekahan dalil umume sedekah masuk. Ngoten lho ya. Ini berarti secara syar'i ndak bisa disebut bid'ah karena masuk dalam cakupan dalil umum. Agama nganjurke sedekah mboten? Nggih. Ya cuma sedekah macamnya kan macam-macam, kadang sedekah duit, kadang sedekah semen, kadang sedekah sembarang barang, kadang sedekah ingkung, sedekah takir gitu. Lah mula lek sedekah niku, lek memang ngono Pak, jenengan golek nih isine takir sing kenek dipangan. Ngertos nggih?
Sing kira-kira napa niku cok bakal apa-apa kae. Sing ora kena dipangani ora sarite, gantinen dhuwit 100.000. Kula sering guyoni niku cara sakniki lah. Arep napa biasane nek sapi manak dislameti to, ya sakniki dislameti tapi ora usah nggawe berkat, tapi amplop mawon, diduwiti amplopi mangke 100.000 ngono. Insyaallah kan ya mundak seneng to. Lah, iku dalam rangka karo kula Pak dunung nih. Intinya adalah sedekah. Pun walhasil kalau bid'ah secara syar'i itu adalah cara beragama sing digawe-gawe. Artinya sing ndak iso dibalekne ning hukum syariat baik dalil khusus ataupun dalil umum. Kalau masih bisa dimasukkan ke sana, maka ndak masuk kategori bid'ah secara syar'i. Contohnya tahlilan. Tahlilan ini ora kena kok arani bid'ah. Kenapa? Karena itu masuk dalam cakupan anjuran kondi zikir. Ngaten lho nggih. Kados wau slametan itu masuk dalam anjuran apa sedekah dan seterusnya pun muga-muga kita sedaya diparingi kawelasan dening Allah Subhanahu wa taala, diparingi kesehatan dohiron wa batinan, diparingi selamat dunya akhirate. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.